Uwit anggur sejati. Panglimbang 5 menit dina Rebu Pon tanggal 6 Mei taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 15 ayat 1 tekan ayat 8. Neng longkang tengah biara novisiat Karmel, persis sangarep kapel cilik ana tanduran anggur. Wit anggur mau biyen ndak openi saka bibit anggur kang kleleran ana teras. Timbang kleleran ndak openane. Mbok menawa wohe becik. Pikirku dek semono. Terus aku pindah tugas saengga ora bisa ngepen ngrumat wit anggur mau. Dilalah aku dibalekake tugas meneh neng novisiat. Wit anggur isih ana ning kahanane banget mprihatinake. Aku ora ngerti mbuh bibite sing ala, mbuh pangrumate sing ala. Sing cetha boro-boro ngasilake uwoh mbiyet, tukul godhong wae sajak aras-arasen. Ing waosan dina iki Gusti Yesus mapakake diri minangka uwit anggur sejati lan para pendherek dalem minangka carang-carange. Tembung uwit anggur sejati banget wigati ngelingi kautaman kang kaasta kawedharake Gusti Yesus minangka Sang Putraning Allah. Uwit mujudake sumber urip kang ngedumake urip mau marang carang-carangi amrih bisa tuwuh ngrembaka sarta ngasilake uwoh kang mbiyet. Nah, kualitas woh anggur salah sijine katemtokake dening wit anggur kang berkualitas. Dudu sembarang wit anggur. Saka wit anggur kang becik bakal ngasilake woh kang becik uga. Rikala saka wit kang becik mau carange memalanen mesti bakal karsiki katambani amrih ora ganggu kiriman urip saka uwite. Dene carang bakal alum njur mati rikala pedhot utawa pisah saka uwit sang sumber urip. Woh kang biyet becik mujudake ancas tujuan Allah yang Rama anggone ngupiyake lan ngupakara anggur. Mula ya tinemu nalar menawa kanggo nggayuh pametu kang marmake mau kaperlokake pangrumat kang tumemen lan sejati. Kanthi sabda dalem ing waosan dina iki Gusti kersa medhar sawetara piwulang. Sepisan Gusti munu sumber urip kanggo para pendherek dalem. Pisah saka panjenengane ateges mati. Mati ing kene bisa kamangerti minangka tiba ing kadurakan lan kadurjanan kang tembe nggawa menyang kasangsaran langgeng. Kapindho, amrih ngasilake woh kang mbiyet becik, para pendherek dalem kejaba kudu tansah nyadong kiriman lemilan pangan sok saben dina, nanging uga kudu gelem dirempesi utawa diresiki saka maneka perkara, maneka memala kang kejaba ganggu tuwuh ngrembakaning urip nanging uga mbegal proses dumadine lemi panguripan. Katelu, amrih bisa ngasilake woh kabecikan, kabutuhake kupiya sacara sempulur murnekake diri lan nyelarasake kekarepan diri kalawan karsa dalem Gusti. Sebab sapa kang ora ngasilake woh lan ora ngasilake woh kang becik ora bakal antuk pandungan ing papan kamulyan langgeng. Manggon nyawiji Gusti minangka wit anggur sejati mujudake cara kang banget prayoga kanggo tetep urip lan ngasilake woh kabecikan. Para tresna pelem kinasih pasaman suci nyawisake maneka cara lan sarana kanggo kita kabeh para pendherek dalam Gusti Yesus amrih tansah bisa manggon nyawiji panjenengane. Saka sakeh sarana mau salah sijine yaiku sakramen Ekaristi. Liwat nderek misuci sacara ajeg kanthi gumulunging karep, tekad lan akal budi, luwih-luwih kanthi nampa salira dalem. Awake dhewe kejaba tetep bisa nyawiji marang Gusti nanging uga kepareng ngasilake woh-woh kabecikan, woh-woh kaslametan kanggo pepadha. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sang witing anggur sejati, piwulang dalem dinten menika sanget ing cetha trewaca, mugi sampuna kakendhelaken kawula tiyang saking menika pisah saking paduka.
Amin. Kunjungan sepetelem yang Rama, Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.